isih mampu ngelatih sholat. Pak Haji monggo. Yo lali nduk kuwi. Piye Mas? Dereng tetepangan nggih. Ngapunten. Bareng asma Bapak sinten? Pak Joko. Pak Haji Joko. Pak Salim. Salim Iki Mas. tesih prawan lho niki. Kandhane yo. Priwit tik-tik. Pak Joko nggih Pak Haji Joko. Lagune sesiduman ya Mas. Urip ana ana gedhe kowe tak tukake omah isine apa wae ra minggir tabrak sesidaman bakal sasaran Bangga Bapak Joko. Sari ngomong di awe audio sound system Wito TV Production. So Pak Haji Joko. Weekend mriki mawon. Niki dibablaske napa? Mas, aku yakin iki mesti renek sing ngerti iki. Ya ta. Apa meneh burikel? Blas kaya semudek. Lagu apa? Mudeng, Dik. Oh, tak kira ora mudeng. Hah? Blas ra ndek apa-apa, Dik. Blas ra ndek apa-apa iki. Pak Haji pripun iki dibablaske napa? Monggo. Monggo bablaske napa? Sing sigrak-sigrak. Apa Pak? Ada perahu layar, ada perahu layar Mas udan. Dia pakai malah grimis, nganter lali janjine Gubuk Asmara. Gubuk Asmara, Bu. Nanti niki nyewa hotel no, Bu. 50, Bu. Aja gremes ngono wis dibayar lunas lho iki rumangsamu ya. Ayo. Urip pono
di ora entuk ngono. piye Mas? Sedekah. Sedekah ya bener. Nggih lho Pak lah. Sabar lho Pak Sabar lho Pak. Kaji. Kanggo pernapasan barang. Iki lho kakan es bengek. Lah iya ngene iki wis ngombe obat ya. Catatan sajroning